Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatul ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'al qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bisahabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidina Syekh Bil Hasan Ali Asyadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya Abdallah umrahu fi sihah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh dari Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahib hadal kitab An-Nasuhiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'na bi'ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad waqa'ah maka teman-teman ibu apa atas riwa apa nerangaken mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kufri tariki sholati kelawan kufure wong sing ninggal salat wa zalika kaya mengkono warada wastumqa apa tasrih penjelasan anis sahabat sang sahabat wassalaf lan ulama salaf as-salih hatta qala ing ngendika sapa ba'du sebagian ulama ma sami itu orang mirang sapa ingsun ashab Rasulillah sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam yang quluna pada ngendika sapa ashab fi syai'in dalam suwiji minal amali sang bra amal inna darahu engstune ninggal syek kufrun iku kufur illa sholata ang salat fa iyyaka mangwadiya sira summa iyyaka mangkanuli wadiya sira wa tarkas sholatilan ing ninggal salat au tarkas syai'un dawa ninggal sebagian minha sang salat fa in fa'alta manglamun lakoni sira zalika ing mangkono ninggal pangkat halak teman rusak sira mal halikina sertane wong-wong sing padha rusak wa khasirta lan rugi sira ad-dunya ing dalem dunya wal akhirah zalika utai mengkono rugi wa ya zalik iku ala khusranu iku rugi al-mubinu kang bertela wa kama yajibulan kaya barang yajibu kang wajib alika ing atase sira apa antu hafizu apa yen reksa sira ala sholati atase salat wa yahrumulan haram alika atase sira apa antu bayya apa yang tanya-nyake sira ha ing salat kadzalika kaya mengkono yajibu wajib alika atase sira apa antu syaddida amin banget nasira ala ahli kang atase bojo sira wa auladika lan anak sira wa kulli man saben-saben wong laka kang kudu duwe sira ing atase wong wilayatun utawi kekuasaan fi iqamati sholati ing dalem jumenake salat wala tadalan aja ninggal sira lahum marang ahli aulad udran ing alasan fitar kia ing dalam meninggal salat waman utai sapane wong lam yasma orang gugu sapa wong minhum sangkeng wong-wong wayuti lan orang nganut sapa man fahadid mangka meden sirahu ing man wa aqim lan nyiksa sirahu ing man
Waghdab lan bendu sira ali ngatasi man asyaddal ghadabi kelawan bangete bendu wa malan luwe ageng mimma timbang barang tagdabu kang bendu sira ali ngatasi man lau ultifa umpama den rusak apa maluka apa benda sira fa illam taf'al mongko lamun ora nglakoni sira zalika mongko kang tinutur kunta mongko ana sira iku minal muhtahinina iku ngasangke golongane wong-wong kang padha ngremeh bihungkillah iklawan pira-pira hak Gusti Allah wa bidini lan lawan agamane Gusti Allah. Saiki ijek nerangno tentang salat, ninggalno salat. Bahkan waqa'at tasrih min Rasul bi kufri tariki salat. Teman-teman wis tumeka penjelasan, wis ana penjelasan saking Nabi tentang kufure wong sing meninggalkan salat secara disengaja. Wa dzalika warada anis sahabah wassalam. Dan seperti halnya yang telah diterangkan oleh sahabat atau para ulama hingga ada sebagian sing ngendika masami itu ashab Rasulillah aku orang mireng sahabat Rasul yang kuluna fi syai'in minal a'mal hale padha ngendika sesuatu amal inna tarkahu kufrun ketika amal tersebut ditinggalkan maka seorang tersebut dihukumi kafir illa shalah fa iyyaka summa iyyaka wa tarka sholati aw tarka syai'in minha maka takutlah untuk meninggalkan salat. Jadi aja wani-wani. Awak dhewe kudu duwe wedi nek sampai awak dhewe meninggalkan salat utawa meninggalkan sesuatu sebagian dari salat. Faqad halakat ma'al halikin. Maka orang tersebut faqad halakta ma'al halikin. Maka kamu yang meninggalkan salat iku teman-teman rusak sertane wong sing padha rusak wa khasirtad dunya wal akhirah dan orang tersebut akan rugi baik di dunia maupun di akhirat. Zalika wal khusran mubin. Adapun rugi yang dialaminya yaitu rugi sing jelas-jelas nyotone, jelas tampak pertelo. Wa kama yajibu alaika an tuhafidhu ala sholati. Seperti halnya kula panjenengan diwajibkan menjaga salat. Wa yarumu alaika an tubayyaha. Dan kita diharamkan untuk menyia-nyiakan salat. Mengundur-undur sampai lewat waktu salat. Iku diharam, aja sampai. Yajibu alaika an tusaddida ala ahli. Seperti halnya kita diwajibkan kanggo ngilingno, kanggo ngajak secara sungguh-sungguh kepada keluargane awak dhewe, bojone awak dhewe, utawa anak-anake awak dhewe, atau bahkan orang-orang sing di bawah tanggungan awak dhewe. Fi iqamatus shalah untuk senantiasa melakukan sholat 5 waktu. Wala taj'alahum udhran fi tarkiha. Dan awak dhewe aja sampai meninggalkan keluarga, meninggalkan anak, yaitu jadi alasan kanggo meninggalkan sholat. Wa man lam yasma' minhum wa yuti fadidhu aqibu. Terus kemudian
seorang sing ora gelem krungu, orang gubres maksudnya, sangking manut ajak-ajak salat, nglakoni salat kok bangkang cara ngono. Fadidhu, maka takut-takutilah, weden-wedenono gae doi siksane bakal kaya ngene ya. Orang nglakoni salat, dosane bakal gede. Weden-weden ngono. Wa qimahu. Dan kemudian siksalah, maksudnya dipukul dikit-dikit nek anak wis beranjak dewasa, beranjak remaja, iku ya kudune nuturi nek nglakoni salat ya ora ndok nemen pakai pukulan. Waghdab alaihi asyaddal ghadab. Dan marahilah wong sing bangkang ora gelem salat, asyaddal ghadab, dengan kemarahan yang sing nemen cara mana. Wa azam. Fa illam taf'al dzalika kunta minal muhtahinin. Maka jikalau kula panjenengan tidak melakukan akan hal tersebut sing wis dituturno ing luar, maka kula panjenengan termasuk golongane wong sing ngremeh hak-hak Gusti Allah, ngremeh agama Gusti Allah. Alhamdulillah. Berarti awak dhewe wis diwajibkan salat ya kudune salat lima waktu. Nek dhewe duwe keluarga, duwe anak, duwe bojo utawa duwe asuhan sing di bawah kekuasaan dhewe, ya dielingno, diajak, ditegur terus. Nek ora gelem ya dirondok kerasi sakrik. Terus wa man aqamtahu wa ghadabta alaihi wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.